Ano? Aku ini pirang-pirang dino petuk karo Mbak Lucy terus. Nang ora mboseni. Ora mboseni. Selalu energik. Enak yo kuwi yo. Wis kang ndo. Nek tenan lho Bu Lucy kreso teko jaman kapan tetep cantik. Iya, iya. Lah biyen aku nonton dhewe ngono kuwi. Apa nek aku disangoni Pak Heri aku yo cantik. Kok tak jelonge. Wes aku dilunasi. Wes ta, ya wes. Aku nyelok. Ayo, bawa apa? Kamu bingung. Imbang ono kata senangku, bawa. Ya, ana sing nyuwun kuwi mau. Imbang ono kata senangku. Saben dina suarane wah. Tenang. Jos. Cara bintang nembe muntruk-muntruk. Heeh. Mekar-mekare iki. Betul. Ketuk-ketuk. Nggih. Nadyan to wujude kaya bongkotan jati ning wah. Tapi talentanya luar biasa. Bongkotan jati wis rak Brahman. Jadi kaya apa butuh Mas jere nyaking termos. Nano, yo. Golek OTK apa? Lek kak iki lho. Heeh, sesuk nang arisan. Ya. Sakinan imbang ono katres nangku yuk dados Thank you.
Anu Mbak Lucy iki ana pamundhut kagem nduke kau geduget saking panitia. Mbak Yuli.